Ki ngene logikane tak cuplik ya. Tembung alu amah amarah ki asline kan kegaibane teko ibu mujudne raga. Supuyah mutmainah ira gaibe bapak mujudne sukma. Makane raga karo sukma. Sukmane teko bapak, ragane teko ibu. Tapi ngeten, Mbak, sing kula wedhasi niku ngeten. Pun nglampahi ngoten nggih. Mantune iku lakune niku enten lupute enten salah pripun ngoten. Lek saiki lah mboten napa ya ngene, kuwi wis kinidrate jagat ya Le, aku ngomong. Wong kang duwe salah karo bener iki berarti wong normal kan. Enggak bisa lepas saka itu manusia itu. Kalau kan wedosi ngoten. Enggak, itu kinidrate jagat. Wis sampean tahu enek wong bener terus sak donya iki. Salah terus ya ora enek. Mesti kedunungan salah karo bener toh. Itu namanya normal. Jadi kenormalannya manusia itu salah dan benar. Kalau rumiyin niku nak ajenge niku niat ngoten tapi kok nek ana salah yo lakune aku. Wedi ngantem awake dhewe ngoten niku pikiran kula. Mboten nggih. Ya, ya yang penting sak wajare ya apalagi lek wis enek angger-anggere jane wong lek ngetutne tatanane agama karo aturane negara jane slamet to. Nggih. Ngolimo iki tantangane agama enggak? Nggih. Tantangane negara enggak? Nah, jane karo kuwi to jane. Tapi berhubung tasik 6 kadang enten kepingine ya, makanya itu sewajarnya. Tapi yang penting ndak berlebihan. Makanya ingin nuju nang Islam itu seharusnya imannya dulu. Lalek moro-moro Islam ya sik di penjara. Nyata enggak ya ya. Tapi kalau iman dulu. Orang itu kalau sudah iman, Islamnya wis nderek kok Mas. Tapi tembung selamat loh ya. Bukan Islam agama loh. Bantu weton bantu mbayo. Suwengi yo. Teko pasar Weton. Jadi biar lah aku wani ya masa ndene orang itu lek wani aja wedi-wedi lek wedi aja wani-wani. Tentang apa sing tak omongni tanda tangan berani kok Mbak. Tak wangeni setahun tapi. Nah, setahun kok dikei gampang lah wis. Setahun kalau orang nganti kena cek tak ngkon ngene Mbakno tak kon nagih kaya wong diutang. Tapi kabeh menyatakan setelah menyatakan nggih nggih Mbak kok mboten kajian. Lah ya ora iso metune sing ndek ngenane ya. Lho tenan lho iki. Yo kuwi nomor 1 dina kelahiran ya. Dina kelahiran diprengeti karo cinta kasih raga sukma iki dimanapun kita berjalan diajak. Ajaran cinta kasih. Dinane apa dinane?